Eh, Pak. Nang marah mungkin ana panas sing paling enak gak? Ngapunten e, Mas. Entene yo iki. Alah, panganan no rambu is blas. Sing paling larang opo? Mas. Aja kaya ngono. Mundak diarani sombong kok. Alah, ora ngerti po wewe, Dik. Mas iki lho, soge-soge wong sak para dadi. Sing ora ngerti jeneng kuwi sapa? Aku nek ramangan enak tur larang, wetengku alergi. Nggih, Mas. Mung niki anane. Nek kersa nggih, monggo pinarak. Wis, Mas, tunggu sik. Mas, es teh nggih. Nggih, Mbak. Hei, Pak. Warungmu ki mbok didandani. Biar rodok modern sithik ngono lho. Alah, Mas, Mas. Sing arep mbok dandan napa? Wong nggih dodolan ben dina nggih blonjo sesuk wae wis suwen nang, Mas. Makane to, Mas. Nek dodol wis sing sregep, ben sogeh kaya aku ngene iki. Tapi wingi ana wong sing arep nyumbang dandani warung iki, Mas. Hari ini dina iki arep teko. Lah kae wonge sing arep bantu. Pak, ya punten nih. Warungnya pun siap dibedah dereng. Kira saya tambah sae. Nggih, Mas. Matur suwun. Muga dibales sing kuwasa amalin jenengan. Nggih, niki enten duit 20 juta, Mas. Niki nggih renovasi kalih tambah modal nggih. Monggo tampi. Nggih, Mas. Matur suwun sanget ya Allah. Loh, Men. Walah pun lagi nih. Tak golek-golek jebule nang kene kowe. Sapa wong, Mas? Ya, Mbak. Sampean pacare to. Hati-hati ya, Mbak. Aku bose Gimen, sing wis ditipu entek-entekan. Kabeh bisnisku durak arik. Duit kantor digo kabur. Lho, Mas. Tenan po, Mas? Ngene lho, Dik. Sik. Aku sing jelas sik. Toko bajuku saiki bangkrut. Kuwi ya gara-gara wonge. Labi, celana kuwi sing digo. Kabeh saka tokoku. Digo wong migat kabeh. Loh, Mas. Maaf ya, Bos. Maaf ya, Bos, aja dilewono penjara, Bos. Maaf ya, aku kilap. Yo, kowe tak maafke. Ning kowe kudu janji, balikke duit kabeh sing tak kabur. Oh, alah. Tibake jebule iki yo kere.